Islam supaya gak ngerti pahlawane sapa, makane dilarang ziarah kubur. Lek enek wong ziarah kubur dilok-lokne bid'ah, kufur, syirik, khurafat, niku tujuane ben orang ngerti siapa pahlawan-pahlawan kita. Padahal lek kita ngaos hadis saestu Kanjeng Nabi niku hampir setiap pagi mara teng Makbarah Bakek. Bahkan setahun sekali, kadang lebih Kanjeng Nabi niku tindak teng Gunung Uhud untuk ziarah ke Makbarah Sayyidina Hamzah. Kanjeng Nabi niku ziarah. Bilal bin Robah sakbadane Kanjeng Nabi wafat, Bilal bin Robah niku pergi ke Syam. Ora tau ning Madinah kalau Kanjeng Nabi diimpeni langsung. Padahal Kanjeng Nabi ngimpeni itu ya jelas beda karo sing ngimpani wong biasa. Kanjeng Nabi dawuh, "He Bilal, apa atimu ki atos kok ora tau ngendangi aku?" Bilal diperintah untuk ziarah ke Kanjeng Nabi. Begitu juga Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal niku oleh Kanjeng Nabi diperintahkan untuk dakwah teng Yaman. He Mu'adz, sampeyan budalo ning Yaman, sampeyan dakwah ning Yaman. Tapi Mu'adz niku wis krasa Kanjeng Nabi wis sepuh. Terus matur, "Ya Rasulullah, lek kula mangkin teng Yaman. Terus teng riko beberapa tahun. Kemudian ketika kula mantuk teng Madinah panjenengan sampun boten wonten, terus kula kedah mara teng sinten?" Jawabe Kanjeng Nabi, "Ya alaika bi qabri." Ya paranana kuburanku Mu'adz. Ziarah. Pancen ketika awal Islam Kanjeng Nabi niku dawuh, "Nahnu nanhakum an ziyaratil qabri fazuruha." Pancen awal-awal niku dilarang untuk ziarah kubur, tapi sekarang ziarah lah. Sebab nopo? Awal-awal masuk Islam tradisi jahiliyah itu masih kental. Berupa nopo? Nek enek wong mati dadak diratapi, ditangisi sing gak karo-karoan. Lah niku sing gak oleh sing ngono kuwi. Ning kuburan nangis gero-gero. Lah kuwi sing gak oleh. Tapi setelah akidahnya para sahabat niki kuat, gak enek sing ngono kuwi, ya akhirnya fazuruha, ziarah. Nah, tapi hal ini akan dihilangkan oleh orang-orang sing nembe teko pada sekitaran tahun 1300 Hijriah itu tadi, yaitu golongan Saudi, kemudian Wahabi, sing pokoknya sing ngono-ngono ya, sing tukang bid'ah-bid'ah. Ben sampeyan kabeh tidak mengetahui sejarah pahlawan. Nomor loro, supaya sampeyan iki jarang kumpul. Soalnya nopo, lek wis kumpul-kumpul ngene iki lak terus kompak. Lek wong Islam wis ora patek tahu gelem kumpul, ora iso kompak. Lek kumpul-kumpul ngene iki nek apa diomongi benjing anu, gerotuk, benjing, gerotuk, kompak. Ngono kuwi di bid'ah-bid'ahno, perkumpulan-perkumpulan seperti itu dikatakan bid'ah. Ben wong Islam gak tahu kumpul, ya wis gak tahu kumpul, gak kompak. Lah padahal cara mboten enek yasinan, cara gak enek yasinan, kira-kira enek apa ora wong melarat wani mara ning omahe wong sugih? Bu, jenengan nek upama ora patek duwe dhuwit mara ning omahe wong sugih wonten? Mesti kae nyapa mara apa arep utang. Kira-kira wong sugih enek apa ora sing mara ning gone wong melarat? Gek yo arep nyapa. Lah tapi lek yasinan sing sugih mara gone sing melarat mara gone sing tanpa ada perasaan apapun. Terus lek enek pengumuman, Pak Kepala Desa ning yasinan ngumumke, bapak-bapak, ibu-ibu benjing gotong royong, nggih, grautuk. Penak. Perkumpulan
Lah awake dhewe kumpul-kumpul di bid'ah no. Ben pancen supaya kita niki boten kompak, supaya mudah untuk dipecah belah. Ziarah kubur gak oleh, kumpul gak oleh. Lho padahal Kanjeng Nabi niku ketika Isra Mi'raj niku ya ziarah. Kanjeng Nabi perjalanan dari Mekah ke Masjidil Aqsa niki ora langsung wus ke Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa. Lek teng kitab Dardiri Mi'raj didhawuhne Kanjeng Nabi niku mampir teng Gunung Tursina. Kanjeng Nabi didhawuhi malaikat Jibril, Kanjeng Nabi mandhap rumiyin nyapa Jibril salat kalih rakaat, salat budal. Kanjeng Nabi jenengan ngertos boten niki wau teng pundi? Ora roh Jibril, niki wau teng Gunung Tursina. Lah nyapa kok awake dhewe mandhek rono teng Gunung Tursina niku Nabi Musa pikantuk dawuh saking Gusti Allah. Mongko panggonan niku barokah. Mongko sakniki kita mandek teng riku ngalap barokahe Nabi Musa. Bareng Gunung Tursina mlampah mandek malih, salat malih, munggah malih, budal malih, ditangleti. Kanjeng Nabi ngertos mboten niki wau teng pundi? Ora roh Bril, niku wau teng makbarohe Nabi Musa. Lah nyapa kok ning kuburane Nabi Musa? Nggih kita ziarah sekaligus ngalap barokahe Nabi Musa. Mandap malih, mandek leren malih. Kanjeng Nabi salat 2 rakaat budal malih. Kanjeng Nabi ngertos boten nika wau teng pundi? Ora roh Bril, nika wau teng Bethlehem, teng panggenan kelahirane Nabi Isa. Lah nyapa kok ning kono? Nggih ngalap barokahe Nabi Isa. Nembe terus teng Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ayat Al-Qur'an ndawuhne alladzi barokna haulahu. Sing kiwa tengene barok. Teng napa kok Masjidil Aqsa kiwa tengene barokah? Mergo nah, kula panjenengan nek arep ning Masjidil Aqsa ya larang apa maneh perang. Awake dhewe nggih golek panggonan barokah teng pundi? Teng kene Wali Songo. Lho Kanjeng Nabi niku marani panggen-panggenan. Bahkan nek teng kisah Isra Mi'raj malih kan wonten niku sing critane Kanjeng Nabi nglewati panggonan sing wangi. Terus takok Jibril, iki kok wangi men apa Bril? Teng riki niki enek kuburane sinten? Dewi. Jenengan gak tahu budal Isra Mi'raj to, Bu? Teng riki enek kuburane Dewi Masitoh. Dilewati kali Kanjeng Nabi, diziarahi teng mriku. Napa? Ya mergo kuburane wong sing soleh Dewi Masitoh yang memegang teguh agama Islam senajan disiksa dening Raja Fir'aun. Jadi tentang Isra Mi'raj, peringatan Isra Mi'raj niki lek kita ngaji tenan tentang Isra Mi'raj, di situ banyak sekali contoh-contoh perkara yang dilakukan oleh orang-orang ahli sunnah wal jamaah. Nah sehingga nggih kados mekaten niki kedah kita uri-uri. Tapi sing paling penting malih kula panjenengan kedah ngestokaken puisine adik-adik kala wau. Napa, Bu? Piye supaya musolane rame, TPA-ne rame. Adik-adik mau neng ndi wonge doan don jajan. Jirene kami berjanji bertekad untuk setelah ini ngaji. Apa piye mau? Tak enteni jajal bar ngene enek sing mondok apa ora. Bertekad ngaji tapi ora mondok. Ya nggih katam Iqra wis bar. Balik mboten teng pondok. Putra-putra kula panjenengan niki lek mboten teng pondok Bapak Ibu. Apa luwih akeh nganyelne? Lah iya. Ngono kok ya cek dingune ngomah ngono lho.
Lho anake dhewe lho Pak. Lho mboten ngoten maksud kula. Jenengan nek anak sing kados mekaten ning omah penggaweane gur diseneni tok. Isu randang tangi seneni. Wis tangi randang adus. Wis adus randang sarapan. Ora randang budal sekolah. Sekolah ora mulih-mulih. Wis mulih randang salin. Wis salin randang turu. Turu ratangi-tangi. Wis tangi randang budal TPA. Ya Allah, ra tau Selasa. Senin tok. Lah ngono kok ya cek betah anake didekek ning omah. Padahal niku enek cara yang mudah. Jenengan budalke anake teng pondok. Jenengan gak eruh anake sampeyan ning pondok ki turuan apa mongan mangan ora roh ngertine anake ning pondok belajar ngaji. Wong tuwa ning omah ayem lek golek rizki, ora kepikiran nakale anak. Jajal lek ning omah diablek no krungu kone tangga yo anakmu wis megawe mumet maneh. Lah lek ning pondok mboten mungkin. Ya enek siji loro sing dablek niku nggih. Ah niku. Enten siji loro sing dablek tapi yo gak oke. Tapi lek mboten teng pondok ya Allah, Pak Bu. Anak kula panjenengan lek teng pondok yakin salat 5 wektu mesti jamaah. Ijik salat sunnah iku lho ijik digugah, tahajud digugah, maca Quran diwajibke, ngaji sing kados ngeten niki diwajibke. Jajal tak takoni anake jenengan iki lho sing ning omah sing wis SMP, SMA niku wis wajib kabeh salate krana wis balik kabeh sehari semalam salat jamaahe anak sampeyan sing SMP SMA niku Bu. Ibu anak jenengan sing wis SMP utawa SMA dalam sehari semalam lek sholat jamaah ping pinten? Halo. Ya wis gak usah sedina sewengi. Anake sampeyan sing wis SMP dalam waktu seminggu sholat jamaahnya berapa kali? Jirene bapak ra tahu, berarti ra Jumatan. Ku keri-keri akhirnya pitakoni setahun ping piro pisan. Ya pas sholat Idul Fitri. Ya Allah. Iku ning omah. Lek teng pondok mboten mungkin sholat jamaah pasti 5 waktu. Sak dablek-dableke bocah ning pondok ora mungkin kok iso ora tau jamaah belas. Meskipun ya mungkin enek sing kaya dioprak-oprak jamaah ndewelik ning jeding ngono ya mungkin enek ya Wan. Tapi mesti ana jamaah ora kaya lek ning omah. Anak sampeyan iki MC-ne mesti wis tamat Iqra to ya Wan. Sedina sewengi khatam Quran pirang juz, Mbak? Anake jenengan, Bu, anake jenengan sing wis SMP sak pendhuwur sing wis ora tau ning musala. Jerene adik-adik wau sing wis ora tau sapa musala. Sedina sewengi maca Qur'ane pirang lempir? Halo. Lah nggih to. Lah ngono kok cek panggah kon ning omah. Oh anak gur nganyelke, ora tau jamaah, ora tau maca Quran. Gek sok jenengan lek mati lho. Sing ndongake sapa? Ngono lho. Ngundang tangga. Andalane panggah ngundang tangga.
Beda Bu Pak, tangga niku ndongakne jenengan mergo enek berkate. Jajalan wis, lek gak percaya sampeyan ngundang yasinan ra usah berkatan, ra usah mangan, yakin sepi. Beda lek anak ndongake wong tua mesti ora ngarepke apa? Apa? Benten ikhlase beda. Nggak ngoten lho. Monggo kanthi peringatan Isra Mi'raj niki kita nderek tindak lampahi Kanjeng Nabi. Napa anake dipondhokne? Jenengan nek ndingali sejarahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki umur seminggu budal mondok. Kanjeng Nabi umur seminggu bakda disusoni ibune Dewi Aminah, disusoni Suwaibah, kemudian datanglah Halimatus Sa'diyah saking Thaqifah Bani Sa'idah teng Thaif teko. Kanjeng Nabi dipondokke ning gone Halimatus Sa'diyah mulai umur umur seminggu sampai umur pinten? Wa fi qaulin 4 tahun, wa fi qaulin 6 tahun mondok Kanjeng Nabi. Kenapa kok Kanjeng Nabi dipondokne ning Thaqifah Bani Sa'idah? Karena Mekah ketika itu metropolis, cara mriki ya gumawang ngene iki lho. Wis macem-macem, bahasanya sudah campur aduk, sudah tidak bahasa Arab murni. Maka Kanjeng Nabi masa kecilnya dipondokke supaya tutur katane niku Arabe tasik Arab sing fusha, sing asli, urung kecampuran liyane. Dari anake kula jenengan kathah wong Jawa to niki nggih. Anake jenengan nek matur kalih panjenengan sami basa mboten? Lah nyapa? Mergo ora kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi supaya basane sae dipondokke. Akhire bahasa Arabe sae. Jenengan wong Jawa anake ra dipondokke, akhire anake ya ora Jawa. Ora Jawa tegese ya ora iso basa, ya ora patek beneh ya. Kanjeng Nabi niku mondok. Sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sak badane ketika Kanjeng Nabi teng Mekah niku ya ana pondoke namine Darul Arqam. Omahe Arqam niku tempat perkumpulan. Sayyidina Umar masuk Islam di Darul Arqam. Banyak sahabat yang masuk Islam di Darul Arqam niku ketika masih di Mekah. Sak badane Kanjeng Nabi hijrah bangun Masjid Nabawi. Ning ngarep Masjid Nabawi enek emperan. Teng riku kumpul sahabat sekitar 80 sahabat. Sing paling sregep jenenge Abu Hurairah, sing ora tau lunga. Kancane ngerek ora ngerek. Kancane ning pasar ora ning pasar. Ning Abu Hurairah. Makanya Abu Hurairah itu hadisnya yang paling banyak. Mergo ora tau lunga kok pondok. Mondok yo enek sing ngalong, sing mondok ngalong kaya Anas bin Malik mergo omahe pake cedhek mrek wayahe ngaji budal. Enek sing mondok tenan kaya Abu Hurairah, Abu Dzar Al-Ghifari, Salman Al-Farisi. Orang-orang jauh memang mondok. Mereka semua disebut sebagai ahlus suffah. Wong-wong sing manggon empere Kanjeng, empere Masjid Nabawi. Jenengan ihram tindak tasik wonten niku panggonane ahlu sufah. Teng belakang makome Kanjeng Nabi sing kira-kira lantaine beda karo liyane. Lantaine rodok didhuwurne kira-kira sekilan. Niku panggonane ahlus sufah. Dilestarekno. Mondok sahabat iku mondok, Kanjeng Nabi mondok, anake jenengan monggo. Keranten nopo poin inti kita dalam mendidik anak niku nopo? Ku angfusakum wa ahlikum naro. Jogonen keluargamu, awakmu dhewe sangka
neraka. Pripun carane? Ya yang paling mudah untuk menjaga anak kita, keluarga kita dari api neraka yang paling mudah adalah dengan di pondok pesantren. Nek teng pondok pesantren insyaallah tidak akan terjadi sing koyo puisine bocah-bocah niku wau. Remaja sudah sibuk dengan permainannya, sing rodok gede sibuk dengan kisah asmaranya. Buka ono. Yo enek paling yo napa yo lek cah pondok iki cara pacaran iki paling yo anu yo salam nih gone anu paling yo salam-salaman ngono. Engko surat-suratan. Tapi lek mboten ning pondok wah WA-an, janjian, goncengan. Wah. Masya Allah. Ngono lho karo bapak ibuke kok ya oleh. Gumun aku ya. Lah sing aneh ya ngene iki mbak-mbak ya muga-muga sing iki ora. Sing aneh wis bar pacaran. Pacaran iki dosa napa mboten? Lah ya wong duduk mahram lho. Lunga wong ben dina nglakoni dosa, nglakoni pacaran sing dosa, putus cinta, loro ati, sedih, jirene apa salah dan dosaku ya Allah. Kan aneh nih. Lah kados mekaten menika niki tanggung jawab kula panjenengan sedaya. Anak niku lek nglakoni apik wong tuwa oleh ganjaran, tapi lek nglakoni dosa wong tuwa ya oleh bagian. Lah ben kepenak pondoke. Sing ning omah sing lucu-lucu niku lek bapak kula ngoten, Bu. Bapak kula niku ngoten niku, duwe anak lek wis ora patek lucu pondoke. Biyen mas kula ketika kula lahir, kula umur 2 tahun, kula cek lucu, mas kula wis sekitar 6 tahun ora patek lucu pondoke. Terus kula wis gede lulus SD wis amen megel nih tok. Ijik duwe adik sing lucu-lucu kula dipondokke. Nggih. Balik-balik ora ngerti ning pondok ndablek apa ora. Insyaallah mboten lah insyaallah. Mboten ngerti mulih. Kula balik niku terakhir kula balik king pondok terakhir bareng karo adik kula sing cilik dhewe putrane Bu Kilwi Gus Sahal niku budal mondok. Bareng ngono bapak ki ra duwe anak lucu. Wis entek sing lucu apa anake sing pondok kabeh sing ning omah wis ora enek sing lucu. Lah kula wis mulih. Terus kula ning omah 9 bulan setahun tak gawekne putu lucu. Ngono ki bapak ya gak trimo kok. Moro-moro gawe anak neh sing lucu. Anak lek lucu wong tua seneng niku mongko anak oleh ridhone wong tua. Lho nggih to? Wong tua seneng tok. Mongko anak niku selalu diridhoi oleh wong tua. Tapi lek jenengan amen senen tok. Lagi lek berarti anake dhewe ora jenengan ridho. Padahal ridhollah biridhol walidin. Ridhone Allah niku tergantung ridhone wong tua. Makane ibu-ibu jane jenengan titeni anake sampeyan nek bar mbok seneni ya iku tambah api apa tambah methik. Lah iya. Mergo napa lek nyeneni karo nesu. Mergo ora tambah api tambah methik. Mergo ketika wong tua pegel Gusti Allah ya melok pegel. Nek Gusti Allah pegel anak ora tambah api. Makanya ibu-ibu oleh jenengan nyeneni anak. Ya pancen wajib diseneni lek salah. Ning ora oleh pegel. Saged jenengan nyeneni tapi ora pegel. Lah, ngeten iki benten lek tenggene Mbah Yai teng pondok. Mbah Yai niku ketika nyeneni santri, bar diseneni diijoli, Bu. Diijoli di-Fatihai. Mboten pisan pindho ping akeh kula niku anake bapak sing paling diablek dhewe. Saestu jenengan tanglet lek enten alumni Al-Falah wonten jenengan tanglet anake Abadim sing paling diablek ki sapa? Mesti lak jawabe Qaid.
Tapi barokahe kula ndiyablek ibu kula bapak kula niku sedina suwengi lek Fatihah kula paling sithik ping 41. Paling sithik. Kadang-kadang sampai ping 70 jerene abah nih. Khusus kangge anak sing lah jenengan ping pira lek Fatihah anak, Bu? Seneng entok ora tau didongake, ora tau difatihai. Sing paling enak dipondokke. Gus Mus niku nate cerita Mbah Yai niku nate nimbali kepala pondok. Datanen bocah pondok sing paling nawakal di ranking. Ranking 1 ya tulis nomor 1. Ranking 2 tulis tak terusin. Wah, keamanan sing wis jibek musuh cah-cah pondok yang dablek-dablek niku wau. Alhamdulillah, akhirnya Mbah Yai turun tangan dhewe. Biyen bareng ini bentang diboyong ae iki sing nakal-nakal. Wasan wis didaftar let seminggu, 2 minggu, meh sebulan kok bocahe panggah ning pondok ae kok ora diboyong, kok ora diusir. Akhirnya keamanan iki sowan, Mbah Yai. Kalau wingi lak jenengan dawuh ken ranking bocah sing nakal. Oh, heeh. Lah pancen iya. Lah nyapa? Lah kok larine kok tasik teng pondok lho. Lah emange nyapa kok mboten diusir niku sing nakal-nakal. Oh, alah Kang. Tak kon ranking kuwi maksude apa? Sing paling diablek dhewe iku Fatihahe paling akeh. Terus lek kabeh difatihai niku lek teng pondok. Santri-santri niku difatihai karo kiai-kiyaine. Makane terus bocahe yo beneh-beneh. Lah jenengan ora patek ndongake anake gur nyeneni tok pegel tok. Lah monggo kula ngajak dateng panjenengan. Niki kula ngomong mondok ora kudu nggon aku lek mondok. Ndarani Allah kayak kampanye pondok padine. Ora kudu nggon aku, malah kadang-kadang kakean santri tambah mumet. Apa dipikir lek santri ini akeh terus seneng ngoten. Oh, cara anake jenengan mondok tenggen kula lho paling-paling ya jenengan ra tau nyangoni kula. Boten, silakan teng pundi mawon. Teng Al Istiqomah, teng Subulus Salam, teng Nurul Huda niki lek sing Sumatera utawa ning Jawa, monggo. Sing penting anake di pondok nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih mekaten ingkang kawula saged sampaiaken lepat lan klentune pangapunten nggih sagete namung ngeten niki namung cerita-cerita namung ngomong sing mbuh gak jeluntrung nyuwun agungipun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana rizqna 'ilman nafi'a wa 'amalan maqbula wa waladan shalihan wa aqlan fatina wa rizqan halalan thayyiban wa qalban khashi'a wa rizqan dzakira wal fawza bil jannah wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana la tata'lana fi waqamina wa fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la maradan illa syafaitah. Ya Allah wa la hajata min hawaiji dunya wal akhirati illa qaditaha wa yasrataha bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni